brutu apa? Pandang brutu. Pandang bulu. Wis payah kowe. Kok kan esuk? Esuk kan leren ngono. Modar. Gong. Ngantel jasmu ya. Ora kok. Kowe ngopo Gong kok matane abang. Mendem. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani, Truk. Ngombe apa ya? Spiritus. Ngantel jasmu ya. Ora kok. Kowe ngopo Gong kok matane abang. Mendem. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani, Truk. Ngombe apa ya? Spiritus. Lha saiki ora ana golek minuman ora ana. Spiritus tak kake Coca-Cola ombe. Dilalani. Baru. Wis payah kowe. Kok kan esuk kan leren ngono. Wong arep perang kok dadak gedheke ati ngono kuwi ora entuk kon gedheke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ayo. Haji kok. Ngopo kok malah muring-muring dhewe. Asma lasirun mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tungguson mlaku ndas asikanan. Kowe sapa-sapa kok? Asma. Senang. Ayo kesel yo. Dadak beri barang pengar perang kartu marwe dadak perno-perno. Ora sampe mlak trajangi dhewe le. Oke. Hati-hati ya, Tru. Mana kira-kira alah ngomong aku sae. Oh iya. Ana ngene ya. Ngerti harus iso. Ah iya. Wis ora pandang brutu apa? Pandang brutu. Pandang bulu. Aduh. Mumet tenan aku, Tru. Ya wis ora usah maju, tak maju. Tenan aku Tru. Ya wis ora usah maju, tak maju. Sone aku nek konangan mah tak keplaki kok. Wong lurape kok dienggo. Ulung sawangan. Sawangan aku. Ora dari namane Tru. Ngono ae dari namane. Ya wis ngono ae ndang wae ning kene rasa perang. Nandang Haji kerau ditinggal dhewe. Gong. Ngantel jasmu ya. Ora kok. Kowe ngopo Gong kok matane abang. Mendem. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani, Truk. Ngombe apa ya? Spiritus. Lha saiki ora ana golek minuman ora ana. Spiritus tak kake Coca-Cola ombe. Dilalani. Baru. Wis payah kowe. Kok kan esuk kan leren ngono. Wong arep perang kok dadak gedheke ati ngono kuwi ora entuk kon gedheke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ayo. Haji kok. Ngopo kok malah muring-muring dhewe. Asma lasirun mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tungguson mlaku ndas asikanan. Kowe sapa-sapa kok? Asma. Senang. Ayo kesel yo. Dadak beri barang pengar perang kartu marwe dadak perno-perno. Ora sampe mlak trajangi dhewe le. Oke. Hati-hati ya, Tru. Mana kira-kira alah ngomong aku sae. Oh iya. Ana ngene ya. Ngerti harus iso. Ah iya. Wis ora pandang
ora pandang brutu apa? Pandang brutu, pandang bulu. Aduh, mumet tenan aku. Ya ora usah maju, tak maju. Soalnya aku nek konangan mata keplak yo kok. Wong lurape kok dienggo. Ulung sawangan aku. Ora dari namane to. Ngono wae dari namane. Ya sing roke dangdut wae ning kene rasa perang. Nandang. Ajiker aku ditinggal dhewe. Awar turu ning pangkone sindan-sindan. Ndur sapenake dhewe ora. Arep ngosek-ngosek nang kene. Ben ben. Ya. Lah trajange dhewe le. Hati-hati ya, Truk. Kowe iki pangeran Pati kok kalah karo Panakawan. Nyatane kawon diul menapa-menapa kawon yo kalah ora usah kok omong. Wah, edian. Bagong perang kali kula. Bagonge mungsuh Kartomarma nggih. Tandange ngawur. Wah, wis sajake kaya wong pinter pencak ngene. Wah, wis rusuk kula mboten wantun musuh Bagong kula semanggaken. Jengklit barang sapenake dhewe. Lah dalala sapa sing urung maju iki sing arep maju? Swatama wonten dawuh. Maju le, nggih ngestaken dawuh Petruk. Mboten manut kan kula ajar. Wis sakarepmu pateni ya kena iki. Ayo walesan. Kowe ngece arep. Kowe ngino arep. Dume tak antem ora apa-apa, matamu mlirik. Anggemu aku ki anak pendhita, kowe mung anak batur. Diantem kok ora apa-apa malah mecicil mripate. Anggemu apa? Ayo, kowe malah suaraku. Tuprok. Rasa melu-melu. Aku gumae terus. Rasa melu-melu togong lare. Tuprok. Kowe diantung kok malah hahi-heh. Kowe malso kowe. Malso. Tuprok. Kowe anggap apa kowe? Ora sembrono kaya ngono. Aku ki anak pendhita, nek kok dadi koyo diantem kok hahi-heh. Tuprok das matos. Diantem kok malah hahi-heh. Bro, kowe iki ngapa iki? Prajurit maju ora katon tatu kok mundur nangis. Man, ngapa? Adik kula sakit, Man. Gara-gara kenapa? Manah kula sakit. Petruk kula jotosi. Lah iya, aku ya weruh. Nggih, Man. Petruk kula antemi sak manut karo karep kula sak mempeng kula. Kula kan males ora gelem males ning matane mecicil. Bareng gelem males niku mboten ngantem. Piye? Enten iki, Man. Terus cangkeme ngaten iki. Sikile tuprok. Wonten niku, Man. Niku bola-bali niku suwe-suwe tak rasake ati kula saya lara. Terus kula nangis. Adik anakku ngger satama. Pulo-pulo bejamu dadi 20. Mula ya Petruk ki ngerti sejarahmu. Dikon bales ora bales ning malah ngono kuwi. Niku artine napa, Pak? Teng ati kula kok loro banget. Kuwi tegese Petruk ki ngece karo kowe. Lho, ngece bab napa?
Ngecenek kowe kuwi anak jaran. Paman ampun Sumetan. Kula niki anak pendhita, ibu kula widodari. Widodari ning keleke papat. Kok keleke papat, sikile papat. Ngenten iki, Mas. Terus cangkeme ngenten iki. Terus sikile duprok. Wonten niku, Mas. Niku bola-bali niku suwe-suwe tak rasake ati kula saya lara. Saya lara terus kula nangis. Adik anakku ngger satama. Pulo-pulo bejamu dadi 20. Mula ya Petruk ki ngerti sejarahmu. Dikon bales ora bales ning malah ngono kuwi. Niku artine napa, Mas? Teng ati kula kok lara banget. Kuwi tegese Petruk ki ngece karo kowe. Lho, ngece bab napa? Ngece nek kowe kuwi anak jaran. Paman ampun Sumetan. Iya. Nek nganti do tekan kene kowe omong malah ketara, aku arep diajar malah cilaka. Iya. Nganggo kata-kata, Gong. Kata-kata. Ben. Nek diajar kowe aku ora tanggung. Nganggo kata-kata, Gong. Kata-kata. Piye aku sik sing methoke apa kowe sik? Kowe sik. Aku sik? Iya. Lah kok arep ndi? Bali. Lho. Aja Bali iki didandani Darantasena kaya iki men iso mirang-mirang Kinata Mandura kok malah Bali. Wah. Kongslet ya, Truk. Telake mingsle. Anjing wara gedhe ora bali-bali. Loh, iki ana arep Baladewa karepe piye? Panos maning jajalarate iblis banget. Iki aku kok ngedep kanca iki. Iki sapa iki kok nyantara Baladewa iki? Wih, lancar. Jagat Dewa Batur ya jagat Mahitungara aja ngawur gawar-ngawur. Iki Nata Mantura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Iki adikku lanang Jodipati sing dadi seksi yen to iki Nata Mantura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Wah, panus maning jajak iki aku ora pangling iki. Iki suarane Petruk iki sing mati iso ngembari karo aku iki meng Petruk. Iso nyuara padha karo Baladewa Petruk. Lah kok dadi kowe iso dadi Baladewa? Ora usah dadaku yen benem tanpa guna. Ayo neng iki. Ditemtoke kowe omong aku sing tekani mati. Wah, kelakon mati dening aku ha. Mati dening iblis lalat menungso tataran kowe. Bajigur kenangan. Wah. Soboy. Werkudara. Sadron Jodipati. Wah, kowe ngembari karo Werkudara. Jeleh urip. Wah, aku sok jeleh sok ora. Karepmu piye? Wah, setan. Kowe nyuwara sing suwe. Wah, iya. Ayo kowe dudu Werkudara. Aku Werkudara, dudu Werkudara. Werkudara wah edan. Wah, menungso antaran buku arep ngempuhe. Kowe bali karo Baladewa. Tresna sinayeng manggelung minton. Mintonaken dewe kramanira kang kumitiran ing asta. Om
kang mitraning asta aning asta Setyaki wonten timbalan nggone Syadi tak kanthi ing mangajab supaya prapta negara Ngamarta merga pun kakang nyumpena yen to Ngamarta kaya koncatan yoni lho iki mula kuwatir penggaling pun kakang tumuli Syadi tak kanthi tanpa ndak jarwani bakal tindak menyang endi pun kakang yayi wonten timbalan iki wis tekan tapel wates sak njabaning rangkah negara Ngamarta kasinggihan lah kok tak ora mati ndugamana kae ana ing kadohan bledhog mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan lah kok jebul ora paling iki malah ana kaelokaning jagat lelakon sing edapi-dapi wonten menapa Prabu tak sawang kok Prabu Mandura kok padha gelut karo kok Prabu Mandura lah kok kae malah Werkudara ya gelut karo Werkudara kae iki lelakon apa Setyaki wonten pundi mara to kae sawangen menika satunggiling lampaning edapi-dapi kok Prabu piye kok Prabu menika dadi sing Sang Hyang Bathara Wisnu ngertos dhateng lelampaning ingkang kelampah lan ngertos dhateng lelampaning ingkang dereng kelampah meski mawon kok Prabu mboten badhe kekilapan dhateng lelampahan menika marata coba tak sawange kanthi kaca paisan iki lelakon apa Setyaki kula semanggaken lah bareng tak wis padhake kok Prabu Mandura kae kancen perang andon pupuh karo swijining nalindra ingkang citrane tan prabeda kok Prabu Mandura iki ngerti ora kae sapa sinten Petruk ta Petro iya setunggalipun kowe mesti tak kandhani mesti guyu sik wae urung dikandhani kok wis guyu ora mergo nek tak kandhani kowe mesti saya maido sebabipun Werkudara do gelut kae sing siji Werkudara tenan sing siji kae ora coba ngerti ora mboten ngertos mbaya dikulinake ngasah lan tiping batin ngerti ora mboten dipun paksa iki mboten saged kae Bagong lho kok saged sami wujud kados mekaten merga ana sing dandani anakku ngrandu gumbala kabeh lelakon mau cetha ning kaca paisan ora Bu mangke mindak keling seman lah iki ana ing kene tandha pitakon ing pun Kakang lah kok dadi padha regejegan punakawan karo bendara iki eneng lelakon apa ning negara Ngamarta saenipun kados pundi ngene wae aku tak misah Werkudara kowe misah Baladewa oh iya sing Baladewa sing dudu sejati ana ing sisih tengen oh iki ruketen jaken ngadoh supaya aja nganti padha panca bakah istakaken dawuh ayo Setyaki sawi kula ndherekaken ora Bu oh Kresna wonten dawuh aja mbok pisah menungso ra tataran wani ngembali para panguwasane nata Mandura Prabu Baladewa ngembali marang kadangmu Mandura Kresna aja mbok pisah inggih kula ngertos kok Prabu sareh wah ora iso sareh kula aturi sareh wah Kresna aja mbok pisah Werkudara kuwi tak idake sirahe Kresmin Kresna aja mbok pisah Lai-tai men ora keju awake. Iya Werkudara sabar ya Yayi. Iya. Mendem. Kok ora pula aturi sabar. Ing atase pun Kakang Nalendra Mandura dikembari karo menungso ora tatanan. Aku sing dikembari Kresna. Aja percaya kuwi Petro kuwi. Inggih kula ngertos sampun to. Sampun duka kados mekaten. Aku dudu Petro lho Kresna. Inggih. Setyaki. Wonten dawuh ora. Ya syukur Syadi ento iso misah karo mereka. Nggih. Menapa kok Prabu Kersa dahar kepelan panganan dhewe. Setyaki iki ya aneh-aneh ora. Kok Prabu Baladewa Petruk ora aturi kendel. Lho aja ngawur. Aku dudu Petro. Wis to. Ora usah ngapusi karo aku.
Petruk apa dudu? Turu. Senjata cakra taman. Ya Petruk. Konjo nggunakake senjata cakra ora. Wow. Ikon rene ya idake ndase. Wah, ngembari karo Werkudara. Kresna kakakku. Aku adimu aja percaya kalau kae. Aku adimu Werkudara. Iya Werkudara sabar ya. Iya. Wagre kowe isih milih kaya Suden. Nganggo apa? Iki. Wah, didepke ning raine Kagang nih. Iki. Landhep apa piye? Bar tak nggo ngirisi Brambang. Werkudara aja sembrut Werkudara, cerewet. Kresna, wonten dawuh. Kuwi Petruk kuwi Adilana kuwi. Kuwi wani karo pun Kakang mergo pun Kakang belani karo kowe. Lho, makire piye? Kok panjenengan belani kalian kula menika laripun kados pundi? Lho, kok to? Si Adi rak lagi wenem ras kok Guru Ngamarta to? Lho, nuwun sewu. Kula nembe kemawon sowan wonten Negari Ngamarta malah dereng mlebet wonten ing Datulaya. Buktinipun Setyaki. Setyaki nderekaken kalian kula. Kok ora Bu, nembe kemawon kok ora Bundarawati rawuh wonten Negari Ngamarta. Lho, kok sik lak. Lah sing gawa Pustaka Jamus Kliwasa iki mono. Memper karo Yayi Prabu Kresna, citrane tanpa beda karo Yayi Prabu. Ngasta Pustaka Yayi Jamus Kliwasa ngandhakaken Ndarawati ke taman pegeblok iki mau sapa? Lah rak tenan to. Wah, Werkudara piye Werkudara? Werkudara piye? Piye lakon kaya ngene iki piye? Nganti Sadi mentolo karo Sedewa. Pon Kakang mentolo karo Petruk, kowe mentolo karo Bagong dadi iki piye Werkudara? Wah. Rasano. Mungkin nek susu. Ora nganggo petungan sing genep saiki rasana. Aduh. Rasano. Wong karo suarane dhewe kok lali. Pakulinan. Lho kok sik dadi iki genahe sing dudu sing nggo Pustaka Jamus Kliwasa dudu kowe? Sanes. Kula nembe sowan. Waduh cilaka iki. Wah. Dewa Sedewa tak tundung minggat. Lho kok sik. Sedewa ditundung minggat? Yo. Sing nundung sapa? Aku. Werkudara nundung minggat Sedewa. Werkudara sing kae. Iya wis ngerti. Aku ora welu-welu. Mergo ora desaku. Lho kok dadi kaya ngono Werkudara? Sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Nata Ndarawati sejatine dudu pun Kakang. Waduh, lah kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara? Pustaka Jamus Kliwasa do ilang, Sedewa ilang. Iki arep ana lakon apa sing tumandone Negara Ngamarta? Wah, mbuh aku ora weruh. Saiki rasakno saiki. Apa dianggep sing dadi panyokra bawaning Nata Mantura Prabu Dewa? Kuwi luput, saiki rasakno. Wah, idake. Sapa? Mbuh, sapa? Wong areng idak kok wedi lho. Ya wedi no. Kono Digdaya padhake. Anggere lali suarane. Wa Prabu piye? Satriya duwe Nalindra menika dipun wangsulaken kados wingi uni. Kok Prabu? Piye? Piye Yayi? Lho, diapure. Weh lah, nono aku. Kok Prabu sampun. Kok anggepe kaya Baladewa tenan iki lho. Lho ming muni Yayi kok ora entuk iki yayimu dhewe kok piye? Iki yayine wong pirang-pirang. Piye Yayi? Kok Prabu sak menika ngaturi salin kados wingi uni. Lho salin piye? Yayine ora ana salon sing buka. Nganturi salin wujud Petruk. Aku ki ya ora ngerti piye carane iso dadi Baladewa mau sing dadi Baladewa Antasena. Bola cilaka. Werkudara ya ora ngerti. Ora sinau dadi ora ngerti. Ora omongan karo kowe aku. Yung.
Iki edan. Gua kok dicubles ora. Ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngene. Ya wis tak cipta srana ciptaning Nata Ndarawati kowe bali kaya wingune. Werkudara nggih. Werkudara. Nggih. Ayo ili tengok kene. Yo. Madhep rene. Bajigur iki. Bareng ditotok suarane Bagong. Ngampleng cengele. Ra siap e. Baliya kaya wingi ngene para kawan. Petro, Nun. Lah kok kowe sowan ning negara Ngamarta Bapak Gerah. Bapak niku isane waliyane Rata Majati, waluyung ngene nandhang roga nek Pandhawa gangsal cacahipun. Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Mongko pusaka diasta Nata Ndarawati, Ndarasedewa ditundung Ndara Werkudara. Lah kula ora wani bali. Nek nganti bapak takon Petruk endi Pandhawa? Kurang siji, Pak. Pustaka ilang nek seda pripun? Lho. Apa bapakmu le lara wis banget? Wah, wis ora iso apa meng mripate tok sing kedap-kedhip. Nek ditutuhi dhuwit pira, Pak? 100. Ponakan ki nek lara kabeh mesti ngono kuwi ya? Nggih. Kabeh niku. Turun kok larane. Iya. Oh, muni yo dadi yo. Wis rampung, Ndara. Sing dadekke kowe Werkudara sapa? Antasena Kang Putra. Wah, caidan. Bagong mirang-mirangke Werkudara. Mboten mirang-mirangke anak kula ming manut e. Petro, Nun. Kowe baliya. Lah mengke nek bapak takon sadurunge kowe tekan kono aku wis bareng karo Pandhawa sakanane dhisik. Tak sowan ning Karang Kadempel. Mengke nek nganti bapak kaget Pandhawa kurang siji, pustaka Jamus Klimasada mboten ketemu. Nek nganti bapakmu tekaning pati, aku bela pati. Wah. Estu napa? Lho tenan ora sembrono. Wah nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Wis bali yo? Nggih. Bagong bali yo? Nggih, ngestakaken dawuh. Aja gawe kisruh. Mboten. Mulih. Nggih. Tak sangoni Puja Basuki. Wah. Pait iki. Basuki ra iso dijolke dawet. Nyo. Sing nggawa Petruk nggih. Pira ya, Truk? 20. Ngapusi meneh. Seka kene ketok ya, Nyuk. Yo. Ora. Abang kok. 100. Nah, 50-50 mau kan wis janjian dek kowe nangis mau nek entuk dum wong loro. Ora masalah. Kowe mlebu warung mangano sak oke-okehe, engko omong nek sik mbayar aku. Wah, kuwi dagelane Pak De Kesti. Oh iya. Gayeng kuwi ben anggere bar gara-gara. Isih hafal wae. Isih caoban e. Wis padha mangkat to niki ngestaken. Nyuwun pamit jenengan sing ati-ati aja kaya bocah cilik niki. Do. Mangkat kocok tekaping irika sang pinarwasa. Oh. Koko Prabu. Nggih. Laman ngaten menika kala wau anggenipun badhe ngudari saestu angel. Yo, pun Kakang nyuwun ngapura. Yen ngantipun Kakang luput kalimput merga saka pokal gawene menungsa ingkang mimpun Nata Ndarawati. Wekasan nyidra pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Mugi-mugi kemawon dumawahing pusaka menika kala wau wonten astanipun tiyang ingkang boten sengit kalian para Pandhawa. Wekasan boten damel cintrakanipun para Pandhawa. Awit menawi tetiang kala wau sampun kedunungan pustaka Jamus Klimasada, mongko badhe nggadahi tumindak ingkang boten sae kalian para Pandhawa menika bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Yo, muga-muga Kresna. Kok ora Bu? Nggih. Kula aturi nengga dhateng ngrayi dhateng negari Ngamarta.
Lah terus siadake ndak menyang ndi? Werkudara. Nggih. Kadangmu Yayi Punta gendongen. Kantinen supaya sowan ning Karang Kadempel, klebu Janaka lan Nekula. Sedewa durung bali. Mengko diaturake kelawan Kakang Semar Badranaya. Merga ngerti ya. Nadyan kae derajate ngaceplik kae mung wong loro saudon telu saurupan nanging Kakang Semar kae ibarate pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Kakang Semar kuwi Jawata Ngejawantah. Yo. Sak dawuh perintahe lamun siadi mbangun miturut mesti bakal ana pepadang tumraping negara Ngamarta. Yen pancen kaya mengkono aku ngestoke dawuh Kresna kakangku. Ayo, pun Kakang yo. Pun Kakang yo bakal sowan ngersaning Kakang Badranaya. Wah, ayo tak derekake Kresna kakangku. Kok ora mak tratap adi kula. Bareng sinuwun Kresna paring dawuh nek pustaka Jamus nyang jimat kelima sada murca. Ndara kula Pandhawa gutang. Wragil Pandhawa murca, Den. Mongko lek kula lara niku janjane kula gagas kalian gegayuhan kula. Ngen kula kepengin bangun kayangan. Mboten kok perkara papan sing magrong-magrong dumadi saking jamrut ergeni mutiara mas menika mboten. Nanging kula pengin bangun kawula sak negara Ngamarta embane urip enten kayangan nanging lha kok jebul malah kaya ngoten lakon sing sinandhang dening pepunden kula para Pandhawa. Pancen kaya mengkono Kakang. Mula Pandhawa ngaturake spira gedhening keluputaning punta sakadang. Aku nyuwun pangapura. Benjang malih Nalendra Siniwaka menika sampun ngantos namung gunakaken permana lair ning permana jati batos kedadipun gunakaken. Mergi sak menika kathah telik Mangindrajala ingkang badhe damel risaking para Pandhawa. Wong sing tresna para Pandhawa menika akeh. Ning ya akeh luwih akeh wong sing ora seneng. Kakang Semar pancen kepara nyata, mula kudu sing prayitna ngati-ati. Wah, Bapak Waras. Wah, Bapak Waras. Waras, Gong. Wah, jan. Lho. Kok kaya gelo to Bapak Waras ki? Aku ora seneng ya Semar Waras. Karepku lara terus ngono men. Petro aja rungokke omongane Bagong. Mula Kang Sangka kuwi aku mung nyadong timbalaning Kyai Semar Badranaya. Niki perkara niki nek ora digoleki ora bakal rampung. Monggo miturut paningal kula sing beta pustaka Jamus Klima Sada menika Nalendra Ndarawati. Miturut ngendikaning Kaka Prabu pancen kepara nyata mengkono. Lah. Niki dadi tanggung jawab sampeyan. Nanging dudu aku ingkang boyong. Nggih, ning wujude sampeyan. Sampeyan kudu tanggung jawab. Sing jalari kesahe Ndara Sedewa sinten? Tindake Ndara Sedewa. Aku. Ndara Werkudara. Iya. Sampeyan kudu wani nanggung perkarane. Sampeyan sing nundung keng rayi sampeyan ya kudu goleki. Nek pustaka Jamus Klima Sada ora dugi teng Karang Kadempel, Ndara Sedewa ora kundur teng negara Ngamarta Pandhawa gutang. Lah terus gunane napa kula momong Pandhawa? Lek kula ajeng bangun kayangan teng negara Ngamarta kula batalke, kula mboten ajeng cedhak-cedhak kali para Pandhawa. Ndara Werkudara mbuh pripun carane sampeyan kudu ketemu karo rayi sampeyan Ndara Sedewa. Sing ngendang nggo kentongan ora. Kok tuk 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 tuk. Oh iki jenenge nek cara iki sesek ya ngono kuwi, Gong. Ya saiki digawe apa jenenge garapan duduk jleng ngono kuwi ya ana. Ning nek gandeng nak tung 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 tung. Engko nek sesek banget. Semar wis waras itu. Ah iya. Tur ndara-ndara Pandhawa nek karo Semar ya do wedi ya. Wedi kabeh. Ndara Sedewa kudu bali. Pustaka Jamus kudu bali. Ndara Werkudara terus pucet. Jrandal Ndara Janaka mlayu, Ndara Kresna mlayu. Sing wani kok Ndara Puntadewa. Ndara Puntadewa ki ora tau lari-lari kok. Mula wae kendho. Maksude iki ora tau mlayu.
Tru, akekmu iki lara lho. Wak tempiling tenan kowe. Anggere muni kalah rembugan kok ngethak. Dintosi teng mriki, Den. Pun, Mang pitados. Mangke bakal padhang lelakone. Kakang Semar Badrana iya, Kakang. Semareka Den. Bumi kuncing langit kelap-kelap. Katon lir kincanging risang mawe gandrum. Sabaran kadulu wukir moyak mahayik saking Yas Baliwur. Wah. Iki lelakon kepiye? Werkudara sing prayitna ngati-ati. Ora sampun Kakang genahake kelawan Sira Yayi Dimas Yudipati. Nanging menakna permana jati. Ya, kaya dawuh Kakang Semar. Kresna kakangku ngestokke dawuh. Ana menungsa ingkang memba nata Ndarawati, aja ngawu gawar ngawur. Kowe ingkang memba nata Ndarawati. Ngerti ya? Yen aku wis ngerti sapa to sejatine kowe, mula ora usah dadak kowe selak. Ayo, dina iki ora mbok balekake pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Aja kelakon dosa kowe bakal ngruwat kananmu. Lho. Kowe ingkang mestine kudu tak ruwat, kowe kudu tekaning pati, kowe sing kudu sirna. Wah. Kowe sing obak-obak katentreman negara Ngamarta. Aku kadang ngutu Ndarawati. Wah, ora sah ndadakakean gunung tanpa guna. Sang mawe gandrung jagat waisaning Bathara Wayapura jagat. Werkudara sing rawa birawa wae. Ora kuwagang nandhingi nata Ndarawati ingkang mbari marang panguwasaning nata Kresna. Ya. Apa ndok kira aku kalah karo kowe? Ora ana ingkang kudu mapakake kridhamu kejaba mung nata Ndarawati. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati Kresna? Kang godha sang kala yen amotasa sang Sri. Ayo, amuk Suramrata Jayamrata imbang padha-padha. Ora bakal tak tinggal loncat. Aja ngejokke dulurmu. Jodipati ayo. Kowe tandhangono kridhaning nata Ndarawati. Aja umuk, aja kumalungkung. Aku ora iso nyirnake kelawan kowe. Trima kukut jagatku ayo. Yen mancen kowe wani, kene tandhangi legane atiku mati dening aku kowe keparat. Kene le nontone wis mempeng kok. Mati dening aku. Kok mundur? Petro Nun golek jago kula gadah. Ning wis tuwa. Jago apa? Pitik to. Udu. Jago menungso sing iso mateni karo Kresna kae digdaya Petro. Lah sinten? Golek ki aja ngarani nyang endi lan sapa wonge. Golek ki ya golek tegese ngupaya budidaya. Oh nggih. Teng pundi? Teng pundi? Wis kowe ngetutke aku wae. Oh nggih, monggo kula dherekaken. Iya Petro. Gong, wak lunga kayang nek kowe. Wong diseseke kok marah arep disuwuk. Lah wong ya ora dong aja tok nesoni apa Petro. Subscribe. Sinten iki? Pendhita ning tengah alas. Iki sapa Petro? Lah mboten ngerti wong sampun takon karo sampean kok. Nuwun sewu sinuwun paduka ngupaya dhateng sinten? Kowe sapa penemban? Kula Pandhita Kliyang ngabur kanginan mendung kebaratening mundi dawahipun mriku papan dunung kula. Kula pun begawan dewaning rat. Begawan dewaning rat inggih. Paduka wigatosipun menapa? Aku kekalangan Malaya. Ngupaya jago merga aku duwe mungsuh ingkang digdaya dewaning rat. Yen pancen kowe Brahmana mestine kowe nglakoni tapa ngrame tegesin tetulung marang sak pepadaning urip ning alam padang mongko tanpa pamrih. Coba yen pancen kowe niat tetulung karo aku lan nglakoni tapa ngrame aku tulungono.
menapa ingkang kedah kula tindakaken. Ndak kira mung kowe ingkang sak timbang sak bobot kelawan wungsuhku. Mengsah panjenengan sinten? Wujute kaya aku, memba rupa kaya Nata Ndarawati, nyidra pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Yen kowe bisa ngrebut pustaka Jamus Miang Jimat Limasada, mateni mungsuh sing madha rupa karo Nata Ndarawati, kowe nyuwun apa bakal tak paringi. Ingkang nami tapa ngrame menika mboten kepengin pikantuk leliru menapa kemawon sinuwun. Menawi paduka paring dawuh mekaten kula ingkang badhe temandang karya mara mangkat to ninggih ngestaken.